Ya saiki Dwi Damayanti, maju dong. Hey! Mbah Muri nyuwun tembang gundalkan dulu Mbah. Senengane Mbah Muri mulcan. Ya ditelok sik priayi sepuh iki gandulane gedhe apa cilik? Biasane ya gedhe malah nek sing sepuh. Apa ya jeh rasa? Ya rasa no. Iki lho Dok, lah iki gandulane gedhe. Mbah Muri. Mbah Muri. Heh, aku ndi? Ya ora ana lho. Ngene iki lho nek wong tuwa iki mesti cetha, Mas. Sing nyanyi iki seneng. Matur nuwun Mbah Muri. Anjen kadulane Mbah Muri mantep. Mantep pokoke. Nek urung mantep aku ora diatur ya. Kok gething aku malah. Ayo gondal gandul. Diaturi Mas, gondal gandul. Ya. Ho! Oh,
pergaulan. Lah kok ngono lho, Mas? Terong kok nyampur tomat apa ya enak? Ya enak no, sambil terong nek dikai tomat ya enak. Oh iya, pergaulan nopo? Pergaulan bebas popo. Hah? Eh. Pergaulan bebas kok nek turu lagi. Eh. Nah, iku. Nopo Mbah Meri? Nggih, nggih, nggih. Lah iya, nggih. Lah iku kabeh lho. Alah, kabeh lho Mbah Meri kok lalah. Kabeh lho, Mbah. Kok ya ngono kok dadak didudono aku. Mbah Meri? Ri, eh, Mbah. Mbah. Saya keliru lagi nyelok. Orang ngono duwite, Mas. Lah iya kok. Janjane iki sing disenengi awakmu. Kalau tak sayang Mbah Meri. Tak sayang ya, Mbah. Alah, nyong, lu tak kemah-kemah sih sampe Mbah. Aja Mbah Muri itu nentek. Lah iya kok gregeten aku. Ngono mbok aja tuduh nontek kok, Mbah. Mbah Muri umure lagi 17. Diwalik. 17 pindho untune bablas piye cedhok. Ya. Oh, aja ngenyek lho Mas ngoyong. Gondal gandulono. Orang kudu Mbah Muri.